Curug Lampus. Maneka warna kabar ngenani curug wingit sing bisa nuwuhake memala wis asring dirungu dening warga sing mapan ing Désa Cangkring lan sakiwa tengene. Warga désa sansaya anggone waspada, tingkah laku lan guneman ora wani sakarepe dhewe. Utamane nalika ngliwati grojogan gedhe saurute Kaliwira kang aran Curug Lampus. Ora ana sing ngerteni saktenane kepriye mula bukane curug sing dhuwure udakara 30 meteran mau kok diarani Curug Lampus. Nanging saka arane wae bisa dirasakake ngemu wewadi utawa sejarah kang njalari gethok mengkirik. Curug Lampus iku sawijining curug sing pisah adoh saka curug liyane. Manggon ana bulak tengah sawah sing saben dina diolah dijupuk wulu wetune dening warga among tani. Ing sisih kulone perangan curug mau ana tilas kuburan umum. Mligine kanggo warga saka Désa Cangkring lan sakiwa tengene. Nanging saiki wis ora nate digunakake maneh amarga wis ana pemakaman umum anyar kang luwih cedhak senajan mapan ing désa sebelah. Tegese ora kudu ngliwati sawah lan bulak menawa arep nguburake layon. Dadekake tilas kuburan umum ing perangan kulone Curug Lampus wis ora nate digunakake maneh. Ujare kandha nalika rame-rame Gestapu taun 65-an, kuburan Curug Lampus akeh kanggo mendem jisime anggota komunis uga para brahmacora sing ditemokake mati ditembak kanthi misterius rikala semana. Lan sing nrenyuhake maneh nalika jaman penjajahan biyen ana sawetara wanita muda kang ngayo tuwuh anjlok saka dhuwur curug nganti tiba tumekaning pati. Jalaran ora gelem dirudha peksa dening para serdadu Jepang kanggo didadekake wanita penghibur utawa Jugun Ianfu. Mula ora mokal yen ing Curug Lampus kerep ditemokake bab-bab aeng kang ora tinemu nalar. Ana sing percaya sebabe kedadean aing iku saka patrape roh-roh sing matine kurang sempurna. Roh-roh nglambrang merga ora dipapanake kanthi murwat ana ngersane Gusti kang akarya jagat. Kaya dene warga sakiwa tengene kono, utamane para tani utawa tukang ngarit, isih asring diweruhi wewujudan lan swara nyolowadi nalika kahanan wis manjing surup. Swara wanita nangis, gembung tanpa sirah sumendhe ana ing watu kali kanthi getihé dleweran lan wewujudan gegirisi liyane. Selasa kliwon, sesasi kepungkur, ana nom-noman lanang loro nranyak mancing golek iwak nganti kedung Curug Lampus. Iwak-iwak ning kedung curug iki asring nyolowadi ya. Kandhane tukang mancing marang kancane. Nyolowadi kepriye maksudmu? Sing dijak ngomong genti takon. Iya, awakmu rak kondang jago mancing. Ngendi ana papan pemancingan sing durung kok ambah. Mosok iya awake dhewe wis tekan kedung kene mengko ra entuk iwak. Mulai mancing gampang,
Nanging ing kedung kene aku wis tau ngalami kedadian kang ora tinemu nalar. Ora tinemu nalar kepriye? Wektu iku wis akeh iwak kena tak pancing. Rumangsaku wis tak lebokake njero jala kepisku. Tak tutup rapet. Hatiku wis seneng. Bareng arep mulih, iwak-iwak mau wis ilang kabeh. Jala kepis tak jinglengi. Tak wolak-walik mbok menawa ana sing bolong. Nanging nyatane ora. Ilang. Paling mluncat metu kuwi. Metu kepriye? Wong wis tak kandhakake yen kepis tak tutup rapet. Aneh to? Halah, awakmu kuwi ngomong apa? Endi ana iwak ning jero kepis kok bisa ilang dhewe? Ngoyo-woro ah. Sakarepmu, percaya oleh, ora ngandel uga ora apa-apa. Malah jari sesepuh desa sing tau tak critani, wektu kuwi aku lagi digodha dening sing mbau reksa curug lampus iki. Wah, yen kuwi bisa wae kowe mung diweden-wedeni. Pampriye terus kedung kene bakale dipancingi dhewe dening para sepuh desa. Bisa uga kaya mengkono. Mulane saiki kowe tak jak mrene maneh. Karo ben bisa nyekseni dhewe. Karo manggut-manggut, nom-noman tukang pancing iku banjur nyiapake walesan lan umpane. Kancane hibut golek watu sing kepenak kanggo lungguh, karo ngetutake ana mburine. Kebeneran, wektu kuwi katon ana iwak lele meh sak lengen gedene ing tengah kedung. Ngetok sedhela banjur nyilem maneh. Kae lho, iwake mecungul. Ndang gage pancingen. Kanca aran Giyono alok marang si tukang pancing. Oke. Semaure si tukang pancing aran Supri karo enggal-enggal masang umpan cacing ing walesane. Mengko yen kecekel kowe sing nggawa iwake lho Yon, aja nganti ucul utawa ilang. Iya, wis enggal pancingen, aja omong wae. Supri nguncalake umpan pancinge. Giyono ngetokake slepen wadah mbakone, kekarone jagong ing watu sinambi udut kelepas-kelepus. Ora krasa wektu kuwi wis ngancik surup. Srengenge lingsir angsluk mengulon. Dumadakan irunge Supri megar mingkup amarga ngambu ganda kang ora enak. Dheweke banjur noleh marang Giyono. Kok sajak ana ganda bathek ya? Kowe yo mambu apa ora Yon? Sing ditakoni meneng wae. Nanging anehe raupane ketok banget yen lagi ngampet guyu. Walah kurang asem kowe Yon. Kowe ngentut ya. Gek mangan apa kowe mau? Nganti entutmu ambune kaya batang ini iki. Ndang bebuang sik kono lho. Jan, iwake mengko padha mlayu mambu entutmu kuwi. Aloke Supri misuh-misuh. Yo sorry Pri, sajake aku kakean mangan telo godhog iki mau. Lah iki telone tak nggo sangu. Cobanen, ora. Enak tur mempur lho. Ujare Giyono karo ngetokake buntelan kresek isi telo godhog saka jero tase. Sing ditawani telo mung prengat-prengut karo ngawasake pancinge. Nek ngono aku tak bebuang sik ya. Wetengku wis krasa pating kruwes je. Giyono banjur menyat mlaku karo nyekeli wetenge. Golek papan kanggo bebuang ing mburi watu gedhe. Supri ora semaur. Mripate terus ngawasake apung pancinge. Mbok menawa hatine isih krasa judeg amarga wiwit mau durung entuk iwak. Malah
entuk entute Giana. Semprul tenan kok bocah kae. Lagi batin ngono dumadakan Supri ngrasakake umpan pancinge ana sing narik saka jero kedung kang rada butheg banyune. Enggal-enggal dheweke nyendal walesane. Wah, sajake kena iki iwak lele sing gedhe mau kae. Roh, kecekel kowe saiki. Karo tangane ibut nguwet senar pancinge. Temenan, ora gandalan suwe, iwak lele sak lengen gedene sida kepancing saka kedung. Supri bengak-bengok ngundang kancane. Yon, Giana, iki lho, enggal mrene. Aku entuk iwak gedhe. Yon, endi jolo kepisku? Sing diundang semaur saka mburi watu. Mengko dhisik. Durung rampung, sedolo meneh tak cawek dhisik lho. Ora sronto Supri menyat marani Giana. Nuli arep njupuk kepis jalane. Geluyon, aku entuk iwak gedhe. Ujare Supri marang kancane sing isih ndodok ing mburi watu karo ngatungake oleh-olehane anggone mancing. Saebo kagete Giana amarga ing pandelengane dheweke dudu iwak lele sing lagi dicekel Supri nanging tugelan sikil menungsa sak polok kang bosok kebak blatung. Ndeleng kahanane kancane kang nyekel wujud ngegirisi kuwi, Giana agahan meluncat melayu njrantal bali tanpa melu durung cewok lan isih kowar-kawer. Ninggalake Supri amarga saking wedine. Yon, lho, piye to? Kok malah mlayu? Sajake apa pancen lara weteng temenan bocah kae. Pikire Supri karo kukur-kukur sirahe. Untung kepise ora katut digawa mlayu bali. Aku tak bali mengko wae lah. Yen entuk iwak maneh ra lumayan. Supri banjur mancing maneh. Kepis jolo isi lele ditaleni kenceng, diseleh cedhak sikile. Lagi masang umpan dumadakan mak slentem. Kaya ana mambu batang ndulek irunge. Edan tenan kok. Cahe wis bali kok ambu entute isih kok tinggal nang kene to Yon. Supri grundelan dhewe. Sumusul swara kopyak kapyuk ing jero kepise. Supri gragapan niliki. Kuwatir nek iwak lele mau mluncat metu. Barang kepise diangkat lan diwaspadakake, Supri lagi sadar yen gondo badhek kuwi dudu saka entute kancane mau. Nanging saka jero kepis sing rumangsane dheweke isine iwak saiki wis malih rupa. Dudu iwak lele, nanging tugelan sikil menungsa sak polok wis bosok dirubung blatung. Gondo banger sansaya ndulek irunge Supri. Sakala sirahe krasa abot, wetenge pating kruwes, balung sakojur awak kaya dilolosi. Matane mblawur prepet-prepet, dumadakan mapet. Supri tiba semaput, lali Purwoduksina ing pinggir kedung curug Lampus kuwi. Bejo, dene ora suwe Giana teka karo warga desa kono. Supri digotong bali banjur diupakara. Walah Pri, Supri, bejo kowe isih slamet. Bejo kowe isih dislametake dening Gusti. Yen nganti ana apa-apa lak bisa melu ketempuan aku. Batine Giana unjal ambegan landung, ngelus dadane.
Sawise kedadian kuwi, para sesepuh desa tansaya teges anggone menehi wewaler marang wargane supaya luwih ngati-ati menawa ngliwati Curug Lampus lan sak kiwa tengene. Syukur ora ing Curug Lampus wae, kedadian mau bisa disaring minangka hikmah. Prayogane ning ngendi papan tansah eling lan waspada, nyuwun pangreksa marang Gusti kang akarya jagat saisine. Cutha.